Kaya aku ki wis ora tuwa ngreksa kanane kitab Tripitaka. Lajeng kersa panjenengan Kyai. Mongko cacahe murid ewon ana ing Rajas Liman. Iki sing kinasih sing ndak percaya ki mung bocah loro. Ora liya si Made Tantra lawan si Udayana. Saka karepku kitab Tripitaka iki tak lunturke marang muridku. Bocah sakloron kuwi ngono. Nyuwun sewu lho nggih Kyai. Anu kitab Tripitaka menika dipun paringke langkung prayogi murid ingkang langkung dangu nggenipun ngasu kawruh wonten ing Padas Limas. Kados Made Tantra Kyai. Dadi sing luwih tuwa. Uji ingkang langkung sepuh dilangkung dangu anggenipun dados siswa panjenengan Kyai. Si Made Tantra. Terus. Ya. Wong jeneng kowe iki bojoku. Aku yo mung manut karo kowe iki. Kenalan. Nggih. Mula saiki coba to murid sakloron diundangen supaya tumeka ning papan kene ya. Sapunika Kyai. Iya. Dipun rantos Kyai. Iya. Ya rene nggih ditimbali gurumu ki lho. Aku yen nyawang kowe iki satemene aku ki rumangsa kuwon tandang tandukmu sarwa walus rupamu ki bagus umpama aku ki dadi wong wedok ngono tenan kok Tuh, aku ki wani torok karo kowe tak kandhani sampun ampun kelangkungan. Ning ya penjalukku ya Udayana. Senajan kowe diwenehi rupa bagus, ning sing tak jaluk aja kowe duwe watak sing kementos ya. Pisan. Tungkap kaping pindho aja nganti kowe kuwi duwe watek sing rakus. Ngerti kowe? Wis to aku. Mergo apa to? Bojoku iki isih ayu. Bojoku iki isih seksi. Mengko gegek bojoku iki mbok demeni. Guru Parwayana saking rumaos kula murid wonten ing Radas Liman niku kok mboten wonten murid ingkang kepengin melih doh darbeking guru niku kok mboten wonten. Ngono ya. Nggih. Ning Made Tantra. Nggih. Senajan aku iki wis tuwa, ning aku ki ngerti kok. Aturangganing bocah nom saiki ki ngerti. Wong lanang ki yen irunge bangi rada dukung, kuwi adakane ki cluthak. Ngono. Guru, irung kula niku mbukung rada betet. Ning kula niku ra mboten celuthak ta, Guru? Cluthak ora urusanmu dhewe kok. Ngene. Ya ini, ampun kasupen. Nek kitab Tripitaka diparingke kalian murid kang langsung dangu lho nggih. Ngono ya, aku mau manut karo kowe kok Nyai. Ini Made Tantra Udayana. Kowe tak tekakne ning papan kene. Rening aku ki wis rumangsa kupa. Aku wis ora tuwa ngreksa marang kitab Tripitaka. Kula ora ana murid sing tak percaya kejaba mung kowe bocah loro. Ing antaraning Udayana lawan Made Tantra. Kula kitab Tripitaka iki bakal ndak wenehake
ing antaraning kowe bocah siji engko umpama sing tak wenehi iki Udayana Padetatra ora kena runtik atine. Nggih, Semono uga umpama iki tak wenehke si Padetatra Udayana ya ora kena runtik atine lho ya. Kula iki tak wenehke tanpa nono to Le. Jenengan iki dos pundi to? Menika lho lepat anggenipun maringke kitab Tripitaka mboten madhe tantra ning Udayana. Lho, aku lah manut kowe. Supaya kitab Tripitaka iki diwulungke kelawan si Madhe Tantra. Iki wis tak wenehke Madhe Tantra kok. ingkang panjenengan paringi kitab Tripitaka niku mboten kula, nanging si Udayana, Guru. Lho, tenan ngono apa piye? Saestu Udayana Paring. sing tak wenehi kitab Tripitaka iki kowe. Tenan kowe sing napa? Tenan kuwi yen ngono ya bener. Ngene ya. Mbok menawa kabeh iki mau wis dinesti. Menawa nggaduh kitab Tripitaka iki mung sira Udayana. Mung welengku wiwit dina iki kowe kudu nyinaoni isine kitab Tripitaka. Mung wae sadurunge kowe nyinaoni kitab Tripitaka, kowe kudu siram jamaah sumur 7 kanggo ngresiki saranduning badanmu ya. Kono-kono enggak ditindakake disinaoni ya. Paring, Pak. Ya, sekalian. Ana apa lengi kowe iki? Mboten enten napa-napa kiyaine. Kok sajake ning guriku kok rumangsa ya wis mungsa bodho kowe. Ana apa Mboten panjenengan iki lho mumpun sepuh kok awake tesih lemune kados ngaten. Sayang kula kalih panjenengan. Iya, tenan ngono apa piye? Nggih, kiyaine. Ya wis rek. Ono kok ya ora dinutuke lho kowe iki. Lah panjenengan niku mlampah nggih kalih merem kok nggih. Saiki kados pundi? Kitab Tripitaka menika dipun paringaken kaliyan Udayana. Udayana niku tansaya jago, kula tansaya betus kaya tantra. Madhe tantra ora usah dadak nesu nggih, ora usah dadak kagol atine. Dalan siji buntu golek dalan liyane. Dina iki durung duweni kitab Tripitaka. Liya dina bisa kok duweni nggih. Carane kados pundi? Carane Nggih. apa kok guyu? Dereng krungu. Wong aku ora ngandani kowe kok wis guyu lho ya. Carane kados ngaten. Iya. Badhe kula tindakaken. Wirangan kowe delana.
Mulane surasaning ana sajroning kitab Pitaka. Iya sing ida utama itu turlur tumindak bete Odo nang basang moho aku Aku sing tekon. Sajake kok sregep banget. Kon muni naoni isine kitab Tripitaka. Jumbo marang kepala dikane Bapak Suparmayana. Marang sapa sesuk iki dipasrahi kitab Tripitaka iki ora mujudake salah satu karo Ngono. nangis sandeman abot. Ning ngene ya, Di. Ora ketang kepiye wae wong kowe iki sedulurku tunggal guru. Kok upama wis buntas nggonmu ninaoni isine kitab Tripitaka, mbok yo besok disilihke karo aku. Ya, nek bab kuwi sampean ki aja semelang. Ngono. Yen temengko rampung mesti bakal tak weneki marang Kakang Adetan. Matur nuwun sadurunge, Di. Ning ngene ya, Di. Nggonku temeka ing papan kene aja tok anggap kalamun tok aku ngganggu. Nggonmu ninaoni isine kitab Tripitaka. Nanging saktenane aku mung didhawuh saka ngersane Bapak Guru Parwayana. Yen to bengi iki tabuh 12 iki si Adi Udayana kudu ngadhep ana ngersane Bapak Guru Parwayana. Ditimbali karo Bapak Suparmayana. Iya. Yen pancen kuwi Kakang Adetandra, sawetara aku titip marang kitab Tripitaka. Kakang Adetandra, aku iki suwane-suwane Bapak Suparmayana. Kanthi kenyono-nyono kalamun tok aku kecondokan kitab Tripitaka. Mengko kitab Tripitaka bakal tak sinaoni rina wengi Mewae aku lali. Sakupama aku ngwalake kitab Tripitaka mesti celaka aku. Kebasan kitab Tripitaka iki wis saiki aja nganti genggang sarambut karang. Mula kan kuwi sing gedhe pangapuramu sawetara Kakang Adetandra tinggal. Wah. Ya, ora apa-apa Udayana. Kowe ngenyek, kowe ngino karo aku ora apa-apa. Nanging kowe bakal cilaka Udayana. Kowe bakal
dhisik to. Kok banjur kowe iki njaluk mati iki apa? Perkarane iki ana apa? Kula isin, kula wirang kiyaine. Jalaran murid penjara menika udayana badhe ngakahi kula kiyaine. Udayana? Nggih. Wani tumindak arep ngakahi kowe. Leres. Menika leres, Guru. Madhe tantra. Rahayunipun kok wonten kula. Kok upami mboten wonten kula kelakon Nyai Ken Areng diotok-otok karo Udayana. Lho ngoten niku lho. Murid penjenengan Udayana sing rupane ganteng meneng meneng gembol watu. Lho pripatmu iki picek apa piye lho? Aku iki bojone gurumu karo seneng dhewe rumangsamu lho. Serane wong wedok liya apa piye? Ampun jedak-jedak. Rumangsane yo pamer bagus semangat kedianan lho apa piye? Nggih. Kok ngerti nek gurumu iki ora kelar lapo-lapo wis ora kelar nyenengke aku kok gak nyenengi aku. Rumangsamu sakit dianan karo nomu apa piye? Niki narak. Dadi Udayana wani tumindak tumantaka kaya ngono ya. Nggih, kiyaine ngoten niku ateges madonke kalih panjenengan. Dinawa panjenengan iki pun mboten kiyat ngeloni kula, kiyaine. Ning iki mau wis kelakon ta ora? Anu nggih derek kapan kula dipun kakahi kalih Udayana. Urung kelakon wae kok geger murahe ra ngono kok nyi. Oh, kiyaine. Dinten sak menika diring krampan Udayana menika badhe ngakahi kalian kula. Sanes dinten nek katemben kemawon kula niki turu kepati dipun limpe Udayana saka ngguri kiyaine. Ngono ya. Terus aku sing kudune tumindak sing kepiye nyi? Lho, panjenengan iki dos pundi? Kula niki garwa panjenengan lho badhe dipun tresnani karo wong lanang. Liya kok mau mendel kemawon ngoten niku nggih dipun dukani kok njuk kersanipun kapok mboten ngabali tumindak ingkang kados ngaten. Aku kudune nesu ya nyi. Nggih. Ya sumikira kene tak senenane. Dipun dukani. Ngoten niku ndakwa panjenengan sampun mboten kelar napa-napa mboten kiat ngeloni kula. Ngremehke karo aku. Nggih, ngremehke kalih panjenengan. Udayana. Kowe tak seneni ya, Jo. Jabang bayi. Kiyaine. Lho panjenengan iki dos pundi to? Ajeng nyeneni Udayana kok kados tiyang jagongan. Tak seneni ya, Cung, nggih mboten wedi kok nggih. Lah sing kudune aku ki piye to, Nyi? Dipun dukani, ngendikanipun ingkang seru, kersanipun Udayana niki wedi. Ben wedi. Carane ben Udayana niku ajih kalih sampean. Mripate sampeyan menteleng, tangane sampeyan mengkere, suarane buanter ngoten. Ngono. Udayana. Ya, ngoten. Ya, Dong. Nek perlu mripate panjenengan sawate kalih Udayana. Lho, tak nggih nyawang apa kok. Udayana. Wah, aku tak ngamuk ya, Dong. Lho, Kowe aja mateni wong iku. Kiyaine. Ngoten niku Udayana nggih mboten wedi kok nggih. kudune sing banter. Sing banter kiyaine. Ya. Udayana. Kowe iki kepiye to, Cung? Kowe iki murid sing banget tak tresnani, kowe kok wani tumindak sing kaya ngono ya. Mbok menawa kabeh iki wis cinawis. Wiwit dina iki uga Udayana. Kowe ora kena tumapak lan manggon ana ing padepokan Raja Sliman. Kowe kudu lunga saka ing Raja Sliman. Nanging babar pisan mboten tumindak menapa-menapa. Alah ana tunane maling iki ngaku ning ngaku paku jalan tebak kok. Cocok guru niku cocok. Nah wis cetha ning kowe iki awak karo aku kok iso ora ngakoni lho ya. Nggonku nundung nglawan kowe ora teges aku iki ora seneng karo kowe iki ora. Mergo ngerti yo ing padepokan Raja Sliman metu dina iki lagi gatel ya, Cung. Lagi gatel. Nanging perlu tak sebutaken panggulungan. Mula yen kowe isih dumunung ana ing Raja Sliman iki mundhak mbebayani.
Kok menawa nggonku nundung karo kowe wis ora kurang-kurang sekabeh sangumu sing wis ndak wenehke kawan kowe ya, Dok. Mula saka kuwi wiwit dina iki kowe kudu ninggalke Padepokan Radas Liman. Aja nangis to, Jong. Aku ndak melu krana-krana. Nangis, ado belas. Ben diwelasi ora sida ditundung saka Padas Liman. Rumangsane. Mung wae sadurunge kowe jangkake sikilmu saka Padepokan Radas Liman. Kowe bakal ndak wenehi donga slamet kanggo aku jantramu ben slamet ora ana langan apa-apa ya, Jong. Iki ra paling iki mung gampang kok kepenak. Teroke ya, Jong. Ra paling ngene. Becik, ketitik, ala, ketara. Becik, ketitik, ala, ketara. Rapale mung kok. Rapal model apa iku? Iya. Aja ambekan jangkah kaping 3 ya, Jong. Aja ambekan, Cung, kok 5 jam menisan nek bablas. Becik ketitik ala ketara. Becik ketitik ala ketara. Jangan iki wonten apa to kiyaine? Budayana dadadom. Mpun Kesane dolanan iki minggat, murid kurang ajar kemawon kok panjenengan tresnani kok nggih. Oh niki. Pun boten sadipun getuni tasih kathah murid wonten ing Padas Liman kiyaine. Budayana kesah tesih wonten kula. Oh ya. Niki badhe ngpokoro dhumateng panjenengan. Neng bareng aku ditinggalke murid Budayana ni. Nggih. Niki awakku kok rumangsa. Tatapan rumangsa panas banget. Aku mbok digoleke ngombe to Nyi, aku kepengin ngombe Nyi ngelak. Kondange panjenengan salet. Iya. Kersane unjukan. Ngono Kula penduduk sak menika kiyaine. Iya ya Nyi. Pun bosen Aduh gagas. Mongso sumendal atiku bareng ditinggal murid Budayana. Oh, ngaten nggih, wonten napa-napa. Pun boten sadipun getuni. Wong murid ngalap darbe guru mawon kok dipun getuni. Wong tasih enten madhe tantra ingkang dumati kalih panjenengan. Mangkenipun nek wayah adus kersanipun digodhoke banyu panas terus disiramke panjenengan. Aku kok padake pitik ngono apa piye? Boten. Kok disiram banyu panas Guyon, banyu anget, boten banyu panas. Nah, banyu anget. Iki monggo unjukanipun kiyaine. Nyi kenalan, Nggih. omben iki lak rambut kei racun to. Boten kiyaine wong kula niki tresna kalih panjenengan kok kula racun. Tenan kuwi. Nggih, wong panjenengan iki nggadahi bojo kula niki bejo, kados godhong jati diwolak paling nggih padha kula niki. Ngono. Coba mbok yo kowe gelem ngicipi sithik bae. Anu Yo dhisik-sithik. gondange kula boten salet pun kagem panjenengan kemawon kersanipun ndang cepet kiyaine. Ndang cepet. Nggih. Iya. Padhe tantra. Nggih kula. Apa kowe uga ora pengen icip-icip? Mbok kono ngombe sithik wae kowe ya. Kula mboten ngelak kagem panjenengan kemawon bendang cepet. Kabeh kok padha nyentake ya. Anu mboten karepe kula niki ninggal dipun unjuk gondange panjenengan menika kersanipun mboten salit. Ngono ya. Tak ombene.
Dipun teraske lho, Nggih. Wonten apa? Kenara. Nggih. Yen ngono unjukan iki mbok weneh racun, Mboten kula selaki. Unjukan iku kula paringi daru beksi kesanipun panjenengan ndang buangka. Mergo kula niki pun bosen gadhahi bojo wong tuwek ngeklek ungkang-ungkang kuburan ndang bongko-bongko. Yen ngono aku ngerti kegedhoane atimu. Iki narang dadi tresnamu kelawan aku kuwi mung ana tata gelar lair. Ning batinmu kowe kepengin ngalap marang patiku ya. Mboten kula selaki. Wong panjenengan iki jine wong lanang ora iso nyenengke wong wedok lho. Jine aku bojo pirang-pirang taun kok dumbar nganggur ora tau didemek. Iya. Ngono kuwi aku ya ora nyalahke kowe. Nganti kasepen saiki aku wis duweni gentine panjenengan. Aku ya ora nyalahke sapa-sapa. Sing tak salahke iki bola-bali sing kebangetan ki ya iki. Wong bijul. Ana ngalor melu ngalor, ana wong ngidul melu ngidul. Yen adus ngentekne sabun, ning yen digawe kok ora kena iki kuwi anget iki kebangetan. Remuklah. Pon bijur. Bijur kiyaine kersanipun ajur merkok kaya kembang mawar. Ning kenaran arep dikaya ngopo? Aku kuwi sawijining guru. Lho kowe iki sak ora-oraning bojone guru. Ning tumindakmu wis nalisen saka angger-anggering kautaman. Kowe isih wani tumindak selingkuh lawan murid ing Raja Sliman. Ajeng napa? Kaya ngono kuwi dudu watake wong wadon, kowe watake wong lanang. Jauh diam koyo ngene iki. Ayo. Aduh, mantap. Jos lawas-lawas nggih. Nek randang mbok bres randang bongko ngene iki. Dodol waduhe. Waduh tantra. Wong tuwek kok ora ngrumangsani tuweke. Kok isih atine lara bareng aku ngerti seneng karo wong lanang liya. Kenaran aku ngerti mula kowe sakloron padha ngalap marang patiku pamriye yen aku wis tumeka pati ora wurung ing mengkone kowe dadi bojone Madya Tantra. Lho ampun cetha ngoten niku. Yen tok klampan pinjam nika tumekaning pati kula dados randha. Gampang yen kula cedhak kali Madya Tantra. Dadi umpama kowe dadi randha saka panganggepmu kowe mesti dadi bojone Madya Tantra. Ning rungokno tembungku sing pungkasan. Kenaran senajan to aku mengko wis tumeka pati, kowe besok ora kelakon dadi bojone Madya Tantra tetep dadi warondo selawase. Pamariana lho arep buang kowe kok ngoceh sing ora-ora. Sing percaya sapa wong rupa kaya ngene kok dadi rondo selawase. Mbok tinggal mati rungono pendak Andri nek mburi. Wong nganu Joko-Joko nganu lho Andri guru. Andri. Kenaran aku sawijining guru tapi bojo kaya kowe sing wis wani selingkuh lawan murid. Lah kakek ngomong nek bongko ndang bongko jember aku nyawang kowe. Mula sak patiku arwahku aku moh dipetak ana ing Raja Sliman utawa ing Pulau Bali. Aku ora butuh metak kowe odol-odol tikus lah gini. Arwahku iki bakal pesiar. Pesiar Bakal nglecer ana ing Gunung Kawi. Gunung Kawi nggih. Mula aku melingkar
karo kabeh para lombok. Besok yen ana wong lanang utawa karo wong wadon sing padha bandrek jinah kumpul kebo ing Gunung Kawi bakal cendak umure. Arep buang kowe kok ngomong kan ndi? Mati poro nggih? Wis mati ta urung? Wes. Wes mati. Mati kok omong sampean. Lah aku mbok caturan. On, boten usah dipun gagas ingkang baken madosi Udayana. Kitab Tripitaka dipun. Oh, kaya ngono, Ben. Ben diodol-odol tirai ya langgir ayo, Ben. Ser. Aja kurangi jana. Melek-melek lho.
ora ngerti satenane aku mung sabar setia ngenteni baline endah manis sing esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Oke, tembang kangen ya nduk ya. Mbak. Spesial kagem njenenganipun Bapak saha Ibu ingkang kagungan kersa. Pak Moktadi. Iya karo Bu sapa nduk? Luar biasa sekali anak ya. Cik. Oke, spesialnya juga buat adikku yang dikitankan. Dek Nanda. Semoga Dek Nanda lekas sembuh. Amin. Dan belajar kembali ke bangku sekolahnya ya Ndok ya. Wis mari kita Berbakti kepada kedua orang tuanya. Cik. Berguna bagi nusa, bangsa dan agamanya sayang. Oke? Amin. Iya. Walah. Ledekku le cah. Piye to, Mbok? Inceng kok kono lek ketok meduk-meduk ngono le cah. Jos-jos ya, Mbok ya. Jos-jos ngono le cah. Putih-putih ya, Mbok. Jos-jos angken dipopok wedak arek iku lho Mbak wis maju nduk. Mbok, tak tamanane, Mbok. Nah, sing tak enteni yo ngene iki kok nduk. Mbak. Disambi jagongan darah yo metu dhewe ya. Mbok. Oke, buka sik nduk. Alah nduk ketoke kok rada sepi. Perkara ana dangdut Las Vegas ning kono iku lho nduk. Iki lho Mbok maju nek iki lenggananmu nek iki, Mbok. Iki lenggananku sing ora tau ketinggalan iki. Oke sayang. Iya, apa? Limong? Iya, nek kok mata ya, Cong. Sik digenti gini, Mbok. Alhamdulillah genti. Digenti gini, Mbok. Iya. Pengen suasana yang baru anakku lanang ya. Oke. Iya, Nduk. Kelompokno, Nduk. Saking Bapak Pan Sunyoto Gunung Sari Ngango. Iya. Penggemar radio Rembang Pati dan Blora. Oke. Minta gedike wonten Kembang Rawe munggahe Mustiko Tuban alias Sri Uneng lho. Oh, makasih Mas Bro. Jangan lupa hadir lagi di Wahyu Manggolo, oke? Mbok kowe ora ngerti to, Mbok? Kuwi kancaku, Mbok. Tenane. Yakin lho aku gak bodoni. Yakin Sing sumpah. ngucali dhuwit kancaku. Iya. Sumpah ayo salaman kandhani. Oke. Aku lagi jenenge. Ayo otomane mobil lho, Mbok. Aku kok ajeg gerobak terus ya, Mbok. Kemajuan mendek sik, Bro. Lah, nonton sik. mandek nyawer Nah, nyawer. Parkir dulu, Bro. Heeh, yuk. Mas aku kertas jebule dhuwit. Jipuk anduk 35 susuk Ayo, jajan mang Mbak kok, Nduk. Anis. Openi sik lah, Nduk, timbangane bobor. Wedang kopi rupane ireng. Wedang kopi rupane ireng. Tak ombe sak seruputan. Tak tresnani aku wis seneng. Senengku wis keturutan. Amin. Langsung. Sidorondo sekarang. Oke, duet ya Mas Bro ya. Yes. Wes, Mbok. Yo, Terus apa nih? Nah, Mbok. Apa? Tuku tempe lunga Jepara. Yes. Masang pager taline lawe. Iya. Duwe dhewe aja milik karo wong liya, nek ra bener tanggungane dhewe. Oke. Gendinge Mbak dilayani. Sidorondo. Langsung aja digoyang Sidorondo bersama yang mana artisnya ini, Bro? Milih dhewe, Bro. Sing pundi, Mas? Malah lunga Sidorondo nih yuk. Ayo lho, Langsung Pak. aja di Capcus ada Sidorondo bersama Diajeng Tina Sapi Saya Brahma. Mbok, tak kandhane Pak, persiakan uang Anda, Pak. Persiakan uang Anda. Ayo lo awas Takkan dong. nyawer. Nah. Iki lho tukang son iki lho, tukang son Las Vegas iki mau, Mbok. Ayo kiri kanan sidik mundur. Nah. Walah rupane ditutupi lho, Mbok lho. Wah ra Jatuh ketok, bayi, Mbok. ketutupan yo. Ayo mundur. Awas. Aku malah dadi tukang parkir ae, nduk banget tenan. Ayo. Ayo kiri. Suge. Kiri, oke Ngono. kiri. Rumah sangono, kiri. Aja. Bere. Bara-bara malah. Sidorondo, yo. Sing ndi, tarik. Mbak? Iya, Mbak Tina. Mbak Oci. Tina. Ben melek ya. Ayo dhewe. Oci. Goyang Sidorondo. Bar Sidorondo langsung ngaturi liwungi dari anak lanang. Yuk, tarik, Bro. Digoyang kembali yo, Wahyu Manggolo. Juga masih bareng Badrus Audio Sound System. Rita Production. Mula sliramu wis tak aturi, golek bojo sing tresno welas sejati. Aye.
pungkasane sliramu digawe lara Bos kecil ya, selamat malam sayang. Siji-siji ayo maju kabeh. Nanging piye kabeh iki wis kebacut. Aja dok royokan anduk. Barak bubur Bos kecil metu nek omate aja dok royokan anduk. Oke. Lha iki urung dhewe ra iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. mangga Oke, digoyang kembali yuk. Golek nada anduk. kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni Aku elan aku moga dadi jodone. ora kena prawane tak enteni rondone Ora nyono sampean sabar ngenteni. Ning nyatane tresnaku tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Andon tresno jejodohan selawas. Lanjut. Mbak Wulan yuk, tarik. Digoyang kembali yuk. biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara saiki dadi rondo Aye, goyang lagi yuk. Wahyu Manggolo. Selamat malam buat warga Nganggo ya. Hey. kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku moga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone jodohan selawase handeng tresno jodohan selawase Oke. Wes, Mbak. Aduh, Nduk. Ana apa to, Mbak? Iki mang kowe nek ora bejo lek kelengseran karo dangdut Las Vegas ora ngarate disawer karo
bos kecik, Nduk. Lah iya mong. Lah ya mendek ta ora mang wonge, Nduk. Ora mbok ketoke. Bablas ya, Nduk ya. Heeh, Mbok. Nyangone kowe wae nyawang biduan semene-mene sikile mulus-mulus. Lah iki nyawang rupam do kumut-kumut ngono terus semlengeren. Mang ngerti yo ngene, Mbok. Piye, Nduk? Aku sing nampani dhuwit rupaku tak templeki kamu. Asline kowe karo aku ya padha kacek sithik kok, Nduk. Kacek sithik piye to, Nanti Mbok? sawang kok ngarep padha manise irung lah ya padha bangire. Bangir piye maksude? Bangir aku karo kowe wis padha cocok tenan, Nduk. Cocoke piye to, Mbok? Nah, aku kaceke bangir mengarep nek kowe ora mengarep, Nduk. Aku mendi. Menjero, Nduk. Iki udu menjero. Apa? Atret. Atret ya. Oke, dilanjut permintaan Iya. dari di Asis tadi yang dari Sumberjo. Sumberjo. Nggih. Mintanya langgam liwung ya, Nduk ya. Oh. Dituruti liwunge. Heeh, Mbok. Anak wedok pesek ya, Cung ya, sing nyanyi ya. Oke, yuk. Monggo, Mbak. Biru. Iya, Mbak. Tangi turu to, Nduk kowe. Tangi melek, Mbak. Tangi kok turunan dah ya namanya joget ta, Mbak. Kok cek riye-pri. Oke, liwung semangga ya. Diaturi mat-matan kagem sing sepuh-sepuh, Nduk ya. Sapa ngerti engko nek ana balenan liwat neh terus nguncalin neh kaya ndek Aku mau manduk. ora keduman kok, Mbak. Diweke Mbak Susi kabeh. Salah, pokoke engko ning jero tak dumi 10.000 kan ngono gathuk ya. Iya, Mbak. Lah piro? Oke, karo dene bengi-bengi ape jajan apa? Ayo. Tarik. Semoga. Ayo lho. Mangga le. Sepisan katamu Kepleset, Bu. Iya, Nduk. Iya. Wahyu Manggala. Ser.
jangono sepisah ketemu Sumberjo lho iku lho. Pak Dem surate waca lah, Nduk. Pak Dene sapa to, Mbok? Pak Demu ngono. Ora tenan, yakin akoni. Nek sing elek kok mau ngakoni. Ayah kedua. Ayo. Ora Pak D, Mas bapakku. Iya, padha ae. Ayo. Dariku Raja Joget. Buat artise Wahyu Manggala yang makin caem aja. Minta lagune Mbak Indra. Napa, Pak? Padang Bulan. Koleksi dari Beb Syekh. Atas nama terpenuhi lagune ku ucapin matur nuwun. Rumangsaku apa nyawer jebule liwat tok, Nduk. Mbok nyawer tenan lho, Mbok kan nyawer. Iya. Ayo Mbok tampakni, Mbok. Lah, lagune napa, Pak? Jabang bayi. Iyalah yo. Ayo. Jebule tenan lho ngono ora tak lokno lho, ora blas iku lho. Liwat tenan ayo. Asline mau ngapain nyawer ning terakhir ben muni ngono. Ben tak lokno sing sendang ke Pabang lah yo mesam-mesem ketoke ape nyawer ning isin, Nduk. Mbok engko wis ndara maju. Isin mbok wedi karo bojone kok. Ora ana bojone kok, Mbok. Oke. Jajal ditari ibu-ibu sing isin nenggani ngersake napa? Ngersake lagu napa, Bu? Kalimantan. Aku ora apa-apa tenan. Iya. Aku ora apa-apa sing abang. Jalukane wong wedok-wedok ya. Sing gawe Nagosari mang sapa lah yo? Kene, Mbok. Lah yo. Nagosari enak. Nagosari elem gawe mbuntel kok cuwilik ngono lah yo. Engko nek gegede nek keloloden piye, Mbok? Ben babar menawa kok iso. Oke, digoyang ada satu bangnya. Apa, Mbak? Aku ora Popo yo. Sing ndi, Mbak? Digoyang bersama Diajeng Pojokan. Eksis terus Mbok ket mau ngilgo gua bare, Mbok. Iya. Ora apa-apa mayok-mayokno je prawan je lega no, Mbok. Iya, aja ngono to, Nduk. Karo dene aja Piye, Mbak? Tolak kowe lah. Aja meri tolak kowe nek ana wong ayu kok merinan ngono to, Nduk. Iso. Meri to, Mbok. Kalah rupa. Ora keduman rayu. Oke, digoyang ada satu bang. Aku ora Popo yo. Monggo Mas Ari. Iya, Nduk. Asik, digoyang kembali. Aku ora Popo. Kita goyang lagi, Beb. Wahyu Manggala. Rita. Jono. Rasa hati ini sebelah nemu kamu tak sope-sope kang mas indah karo mistukine
Srat Pagoda.